Hei. Hei. Oh, tenan. Banyak yo kowe enakan dijoget iki. Kok nak kae lho. Oh, wis ben lho. Lah sing ngrungokne ki apa lho gobak kuwi? Ya anggit kowe konsentrasi ya. Eh. Awake dhewe lek melok Nyai Grandot ta. Iya. Aku sajane iki pengen ndeng. Piye? Aku ki sakjroning uripku iki kok urung tau aku jatuh cinta. Kowe pengen ngeser mbok rondo krandon lho? Ya upama aku sen ngono aku urung iso carane ngrayu gandrung. Alah, rumangsamu, Bol. Sing ser apa mek kowe tok? Kowe ya ser to? Anggike, Kowe ki ya ser. ngantek terbawa mimpi ya. Tenang. Saiki ngene. Piye? Tekne awakmu sing luwih pengalaman aku ora ono. Ngene ya. Carane ngrayu ki. Mbah kowe engko sing ketampa utawa aku, Heeh. kowe ora oleh meri. Ora. Yen sing ketampa aku, kowe aja meri, yen ketampa kowe aku ora kena meri. Ah yen oleh aku kowe aja meri nek kowe sing oleh aku mau njaluk titik ae. Ya, engko tak ngene pucuke ya. Ora ono tenan aku ki. Engko lek wis rawuh ning kene, Ah. dirayu. Dirayu. Wong wadon iki kelemane ya dirayu wong lanang. Ngrayu. Dirayu. Contone ndeng aku ora ono. Ngene. Kowe dadake Aku ndok maneh mbok Nyai Grandot. ya. Ya kok kan gayane. Ya. Ya. Rekmu. Aman. Rekmu. Ora ngono aku di tenaga dalam. Aku Nyai Grandot. Nyai Grandon. Awakmu nono. Aku sing arep ngrayu ya. Ah. Oh. Mbok Nyai Grandon. Kalau siang saya tidak bisa makan enak. Kalau malam saya terbayang dengan wajahmu yang mempesona. Oh. Bagaikan engkau bidadari yang turun dari kahyangan. Sudilah engkau menerimaku menjadi suamimu. Oh, Mbok Rondo, cantiknya kok seperti ini. Kamu milik siapa, Mbok Rondo? Miliknya dengah-dengah. Lah. Mbok Grandon ki apik. Oh, apik ya. Apik. Yo ngancane iki wakile sih yang Milik saiki jenengan. genten. Ya. Jajal. Praktek. Ya. Oh. Bidadariku. Langit bagaikan sompel. Bila aku di sisimu, aku ndak bisa makan karena ndak ada yang dimakan. Oh, bila mana aku di dekatmu, aku akan selalu menggandrungimu. Oh, bidadariku. Bidadariku yang manis sekali. Oh, cinta. Cinta. Gegesan ngono kuwi nek aku. Deng. Hei. Aku omongi lho, Deng. Ki lho kancamu. Katen aku omongi aku. Wis kasil lek mau ngrayu. Tasih dilengkulmu iki. Kisinan lho aku. Kisinan iki lho. Isinan nyawa. Ora Jawa kowe ra gelem ngomongi tantenge diomongi. Wah, Jarene awakmu jatuh cinta. iya ngono ki sik latihan ngono lho man iki. Lho masa kocotnya enek. Iki Terus piye? Ayo. Terus mau kowe piye? Mau. Nalika jatuh cinta piye? mang nek ngene aku jajal to. Oh cintaku. Heeh. Terus aku balik rono ki. Cintaku aku aja. Aku yo mek ngono mek arep Aja oh padha cintaku sembrono. ngono ki tenan. Aja padha Lah dandeng. sembrono. Kowe iki tenan aku nyuwun sewu lho. Ah dandeng. Deng. Nyapa aku nang kene iki lho. Iki kok. Aku nang kene iki lho. Lah iya jongkokno ngono lho. Kose. Ngawur rek. Karo mbok Nyai kuwi tange-tange ngaturke sugeng terus salaman. Oh iya. Ngaturaken sugeng rawuhipun. Wis ora usah. Yen ora nek aku nyang njaba.
Padha ngrasani. Sakno Den. Iki. Nah, bol. Nggih nyuwun sewu mboten sengaja nek kok saestu. Kula wong nuwun ngapunten nggih. Ya, ning aja dipindho Nah, saestu. ya. Nah, bol. Iki Kose-kose. Nah. Wong kula ku namung dolanan lho. Kula nang dolanan saestu. Jos. Jos. Nah, bol. Enak, tenan. Wah, apa iki? Apa iki? Wes. Apa lo? Apa kuwi? Apa lo? Kuwi lho. Apa lo? Kowe ra genah. Apa? Kecut-kecut ngono. Kuwi cuka. Apa iki, Mang? Kurang piye-nya? Keler. Yang kelmu kuwi. Ada pe. Kose iki padha grejekan ki no. Jajahe iki Ji. Aduh sih kok ora. Oh sampun. Sampun. Kula sampun dipun dusi karek nyempaki sing dereng. Apa kuwi sing Gajah, gajah. Oh, gajah. Nun sewu. Malah mestinipun abdi penjenengan menika lak 3 to. Lah ya iki sing siji nyang endi? Lah nggih niku. Oh, nek sing niku ora. Jenengan mboten ngertos Aja critane. rasan-rasanan ngono kuwi ora apik. Topan niku sakniki Apa ngono? ngieleng banget. Apa ngono? Mboten purun nyambut gawe. Aku wis ngebruki gajah. Bener, Bu. Ngebru gajah piye to? Maksudku panganane tak bruk ning nggon gajah. Topan iki ngiler ae turu ya ta, Bol? Ora apa. Lho, ngene lho. Niku Yen mboten ora nek nemen-nemen. wong, nek wong iki aja padha ngrasani kuwi ora apik. Saestu niki saestu kula niki demi keselamatan panjenengan. Ngeten. Topan niku nggih rasa-rasan kali Coba. kula. Dheke niku kuwi lek bangsa pakanan gajah rak pun panjenengan sediani. Mosok golek sumbangan yang nggone demang-demang ngubeng ngoten niku. lho. Mosok aja Lah menghasut di sini-sini ngono to. Panjenengan to. Ya jelas iku. Nggih, niku dereng. Apa meneh? Topan niku duwe celengan. Terus? Disimpenan akeh. Heeh. Duwite kathah. Terus? Niku ning ajeng nggih numbas panjenengan. Oh, Nah, kok niku kurang ajar cetane banget jenengan to niku ya? badhe dipun nikahi. Ngoten Ngoten lho. Jarene Topan ngumpulne lho. duit, terus iki kok nggih apa lho, Pan? Iki lek wis numpuk akeh, nyai Oke, Brandon Mas. arep tak lamar. Tenan iki saestu. Mengke lek ngriki lek mboten percaya jenengan dangu. Kula omongi pun mboten kenek. Mosok. Topan niku lho kurang Kowe ajar. paling-paling meri ya. Mboten, nek kula mboten mari. Mboten saestu, ning lek dinyai yo arep. Pak Saestu, Mbak topan Topan. tak tekoki pancen ora kaya ngono. Apa engko? Kula niku eman asma panjenengan. Panjenengan niku mestine adil. Lek enek sing salah mestine nggih dipun Yo, leresaken. kudu ngono, Lah, nggih, heeh. Topan sing nyanyi Topan kurang ajar Topan. Tenang ngono kuwi. Nggih, saestu. Kula mboten ngojo-ojoki saestu. Upama niku kula dados panjenengan, Topan niku kula pecat ngene. Tenan niku. Ngono ya. Nggih. Ya coba golekno topan coba nyang Nggih, coba. ayo Bol, golek Bol. Yo, Golek rono. yo. Aduh, seneng menghasut ngono ya. Thank you.